sarta manggala nyuwun ditampik pangestu kalis ing sampingo. Mugi prakadang putra tang sawinantu suka karahayen. Tetepina sadring bilahi jaya wijayang di. Sabdo Manggala. Thank you.
kebudayaan ing bumi Nusantara laskar yo sabdo mangkelo nang ngusung nang kaloro muga tansah anggrembaka muga bisa dadi sang bopo cengkar saking sasono mangkriyasan cengkar saking sasono mangkriyasan tumuju wonten ing sanggar pamujan suci Mastu namo sidam. Om wilahing sekaring bawana langgeng. Langgengo jagat-jagat ing gunung wilis. Langgengo jagat-jagat ing pagelaran. Pagelaran seni budaya. Kingkang pinaringan asma Sabdo Manggala. Om wilahing sekaring bawana langgeng. Langgeng jagat-jagat gumelar. Langgeng jagat-jagat ing pagelaran. Kang tumata, kang tumanja ana ing jagat pura Kertabuana Kiriwilis. Ong ngawi kenamastu namo sidam. Ong hulun. Hulun ngaturaken sungkem bakti ring paduka Bathara. Bathara kang rumeksa jagat ing pagelaran. Paduka kang rumeksa wonten ing jagat Gunung Wilis. Sarta paduka kang rumeksa wonten ing jagat tanah Jawi jagat ing Nusantara. Ing rahina menika, aja nakturaken puja-puja bakti ring paduka kabeh. Alantaran ulun aja nganugraha dumateng paduka Bathara. Ing dalu menika akleresan ing dinten Selasa Pahing manungsa nira ing paguyuban seni seni pagelaran budaya kudu kibang ingkang pinaringan asma Sabdo Manggala asung anugraha dumateng para warga paring panglipur dumateng jagat-jagat ing pagelaran paring panglipur dumateng jagat-jagat agung kang rumeksa wonten ing jagat Gunung Wilis. Dumateng paduka kaki danyang nai danyang. Danyang kang rumeksa jagating Gunung Wilis. Danyang kang rumeksa wonten ing jagating pagelaran-pagelaran budaya. Sunaturaken gondo arum, sekar arum, pinongko, buk di bakti ulun ring paduka Bathara kabeh. Amenika angaturaken persembahan ulun manungsa nira nyuwun kanugrahanipun paduka Bathara kabeh kang supados
Titi Laksono pagelaran pinaringan toto titi lan titi sadaya nipun pinaringan karahayon kawilujengan pinaringan kabejan kamulyan lan kasentosan dumateng sadaya manungso manungso kang gesang wonten ing jagat pagelaran manungso kang gesang wonten ing jagat diriwilis menika lan hulun katur dumateng jagat ingkang boten katon jagatipun limon-limon jagatipun awang-awang lan uwung-uwung ingsun ya sang jagat Girinata ingsun ya sang jagat sejati sejatining para jagat sejatining para manungsa sejatining para sukma ingkang asal saking limon-limon ingkang asal saking owong-owong lan uwung-uwung sun mijilaken komo petak ingkang awujud buta petak sira reksanen wonten ing jagat etan 555 wadya balanira reksanen jagating pagelaran menika yen ana durga durjana padha sira singkirna ingsun sang sukma sejati akang nitahaken sira ya sang buta petak reksanen saka jagating sang wetan lan ingkang mijil saking limon-limon mijilo saking jagat owong-owong lan uwung-uwung ya sejatine jagat ingsun sun mijilaken komo bang kang awujud buta bang reksanen wonten ing jagat kidul gawanen wadya balanira 999 ayu padha sira reksa jagating pagelaran pagelaran seni ana ing jagat Purwokerta Banagiri Wilis sunaturake sekarebang pinangka tandha bukti hulun halanugo sun mijilake saking jagat limon-limon ya jagat owong-owong uwung-uwung ya sejatining jagat ingsun jagating sang nur sejati mijilo komo jenar wujuto buto kuning gawanen wadya balanira 777 reksanen saking jagat kulon kang supaya angreksa jagating pagelaran kang supaya jagating pagelaran pinaringana tata titi rahayu sekar kuning pinangka tandha bakti ulun lan ugi ulun mijilaken saking jagat limon-limon ya awang-awang ya uwung-uwung mijilo saka raga sejatining ulun ya sejatining sun manggono ana jagat telor sang komo peteng sejatinira wujuto buto kresna reksanen saka jagat telor gawanen wadya balanira kang acacah 444 ayu padha sira reksa jagating pagelaran ana ing jagat Purwokerta Banagiri Wilis lan kang jumeneng ana jagat limon-limon ya ana ing awang-awang lan uwung-uwung jumenenga ana jagat pancer ya sejatining sun gawanen wadya balanira kang acacah 888 ayo padha sira reksa pinayungana
reksanen jagat panggelaran meniku Kang Supoyo pinaringan Rahayu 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 Basuki langgeng jagat panggelaran meniku Oh ngawi kenamastu namu sidam Oh wilahing sekaring bawono leng Rahayu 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 Kang Isun memuji mring panguwasane dat kang marweng dat ya Gusti kang maha rasa. Mugi-mugi ya pasugatan boko pasugatan saking kalau sarombongan nyung sabdo manggolo mboten kok alangan setunggal puno pawit ngantos titi purnane ngati coro pagelaran poro kaki denyang nyai denyang kang bau reksa kawula nyuni cinten ing pangestu. Mugi anginipun para putra wayah saking Yu Sabda Manggala tansah sinebya ing karya. Son puji maring pangeran mring pangeran mugi kadang mitra Bino saking bilani katsalakno ing panungkil ngrungkepi karasa junjung budaya Jawi asli Jawi asli Raping tata krama Para kadang mitra sami Mitra sami Paring panglipo poro-poro kadang pirasawan Duh Gusti parikono mangayoman Duh mateng ngemula sak rombongan Mboten pinanggih alangan mring kawula sarombongan Puji suci kang kita esesati Lestari kabudayan Jawi Nyo sabda manggala Nyo sabda manggala Keliso ing
sepi kono. Nuwun, kawula nuwun dumateng para pamriksa.